Wes, wayahe mangani kucing, bro. Wes podo ngumpul, guys, podo ngudaki aku iki. Wes, wayahe mangan wis ngene iki, guys. Podo ngumpul kabeh. Wes, kucing-kucing biasa, bro. Ayo ngumpul ngumpul ngumpul. Yes, kita siap no dhisik, bro. Ben gak kroyokan kowe. Yes, ono iwak pitik. Ono pindang wis campur ae dadi siji wis. Wis padha kruyuk-kruyuk. Seneng, bro, ndelok ngene iki. Wis padha gemes-gemes ngene iki. Kayak hiburan, bro. Wes, kanca-kanca. Nang diae nek ketemu kucing diramut yo. Kayak indas pindang. Apa sak pindange lu apik, bro. Jo lali kayak sego uleti sego ben dhewe wareg iku. Wah, kayak gini kucingnya. Ono sing ngarep ae iki. Selagi tak ulet iki tak ceblok isa dik-dik sik iki ben gak ganggu. Nek gak ngono wis langsung munggah iki. Oh. Nah, semun cokot tanganku ya. Yes. Wis gak sabaran. Ketan bisan. Wah, ayam, bro, gue makan nih kucing ini. Nek lesu ini ki podo nggudaki engko nek wis podo wareg mlayu kabeh. Nanti ke Lili kok gak ketok ya biasanya di CI ya.
biasanya ono pitu iki lagi ngumpul piro iki papat iki nanti iki sing telu iki. Cek sabar sih yo, tak bagi nih, tak bagi roto ben gak keroyokan, ben gak tukaran. Nah, iki monggo monggo monggo. Ojo keroyokan, ojo keroyokan. Roto iki. Yo wis ngene sik ae lur ya. Aja lali di-subscribe channelku MK Muhammad Channel. Aja lali di-share.